genduk cah ayu apa Kang Mas jenengmu sapa sliramu pindho lara sembodra lilanono aku ngemis tresno duh wong ayu klapa muda lekanono namiku lemes Mia Sutanto sampun dangu ditinggal wong lanang kula niki serandha gantungan pon pisan nanging durung pegatan kurang ajar nduk bojomu kowe duwe bojo ora tau ditunggoni senajan sira sik rondo gantungan aku sago ngenteni kowe pegatan witing klapem akat nulino saya suwe aku saya tresno aku aja mbok tinggali lunga aku trimo sego jagung godhong tela genduk cah ayu jenengmu sapa sliramu pindho lara sembodra lilanono aku ngemis tresno duh wong ayu klapa muda lekanono namiku lemes Mia Sutanto sampun dangu ditinggal wong lanang kula niki serandha gantungan pon pisan nanging durung pegatan kurang ajar nduk bojomu kowe duwe bojo ora tau ditunggoni senajan sira sik rondo gantungan aku sago ngenteni kowe pegatan witing klapa mas sego kulino saya suwe aku saya tresno aku iki aja tinggali lunga aku trimo sego jagung godhong tela matur sembah nuwun